Rahayu sedulurku kabeh. Kula kepingin ngajak jenengan kabeh kanggo mikir bebarengan. Apa jenengan ora rumangsa aneh? Saiki kok akeh wong Jawa sing wis kelangan Jawane dhewe. Padahal leluhur kita wis maringi piwulang sing luhur, sopan santun, unggah-ungguh lan tata krama. Nanging saiki kok akeh sing luwih seneng percaya buta marang doktrin tinimbang nguripi piwulang Jawa sing adhasar rasa welas asih marang sesama. Lucunya Gusti Allah sing Maha Asih lan Maha Welas kok malah asring digambarki kaya pulisi sing nyatet drusa. Padahal wong Jawa ngerti tenan yen Gusti iku linuwih welas asih. Dudu Gusti sing seneng nuduh salah, nanging Gusti sing ngemong lan nglindungi kabeh titahe. Nanging saiki akeh wong sing gampang ngomong, agamamu salah, sampean neraka. Lah, kok gampang banget ngecap wong salah? Gusti sing Maha Asih kok malah digawe medeni. Iki piye sedulurku? Wong Jawa mbiyen ngerti banget maknane tepo selira. Tegese kudu mikir perasaan liyan, kudu iso ngempet awake dhewe supaya orang nglarani wong liya. Nanging saiki kok malah akeh sing uripe ora peduli. Tangga lara dibiarke. Tangga orang duwe mangan malah dipameri foto mangan enak ing media sosial. Iki jenenge urip sing wis ilang rasa depo slira. Leluhur Jawa wis wanti-wanti, urip iku urup. Tegese uripmu kudu iso madangi wong liya. Dadi pepadang, dudu malah nambah pepeteng. Nanging saiki akeh sing uripe malah nambah peteng. Rebutan warisan, gosip tangga, nganti ora peduli karo wong tuwa sing wis sepuh. Sakjane sebabe wong Jawa iso nganti kelangan Jawane ora mung siji. Sing kapisan amarga gampang banget percaya doktrin tanpa mikir. Leluhur kita wis ngajari, ngeli ning aja keli. Kudu iso ngikuti arus nanging aja nganti kelelep. Nanging saiki malah akeh sing kelelep saabot-abote nganti lali karo jati dirine. Contone gampang bae, ana wong sing rajin ibadah, nanging yen tanggane butuh pitulungan malah ora digagas. Salat rajin, nanging yen nyawang wong mlarat ora gelem nulung. Iki piye logikane? Leluhur Jawa bakal ngomong kuwi ibadah sing mung kulit, dudu ibadah sing tekan rasa. Sing kepindho, modernisasi sing kebablasen. Saiki bocah-bocah luwih hormat marang HP tinimbang marang wong tua. Biyen bocah yen ketemu wong tua njongkok, sungkem, omong alus. Saiki ana sing malah nelpon bapake nganggo bro. Lho iki konyol tenan. Wong Jawa kok manggil wong tuwa dhewe nganggo gaya tongkrongan. Iki tandani unggah-ungguh wis luntur. Sing ketelu, amarga wong tuwa kurang maringi tulodo. Leluhur Jawa wis ngendika, wong tuwa iku guru sejati. Yen wong tuwa mung sibuk donya, ora maringi piwulang, anak-anake mesti bingung dalane. Wong Jawa mbiyen ngajari nganggo conto, dudu mung omongan. Nanging saiki akeh wong tuwa mung pinter ngendika, nanging tindake ora dadi tulodo. Lan sing luwih lucu, ana wong sing sok ngomong, aku sing paling bener, liyane salah. Nanging nek ditakoni, sapa sing masak sego ing omah? Jawabe tetep ibune. Lah, nek urusan masak wae ora iso nulungi, kok wani-wanine ngatur suwarga neraka. Iki jenenge keminter keblinger.
Sedulurku, yen kita tenan-tenan eling, urip iki sejatine mung sawentara. Leluhur Jawa wis ngelingake nganggo unen-unen. Urip mung mampir ngombe. Tegese urip iki mung mampir ngunjuk, ora lungguh mung cekak. Naming lucune, wong saiki kaya padha rebutan gelas. Ana sing gelase cilik digugat, ana sing gelase gedhe malah dicolong. Wong mung mampir ngombe kok rebutan nganti padudun. Iki bukti yen akeh wong wis ora ngerti inti ajaran Jawa. Ajaran Jawa sejatine sederhana. Aja dumeh, aja gandhi ngadigung, aja adiguna. Ora usah rumangsa paling pinter, paling kuwasa, utawa paling bener. Nanging saiki malah akeh sing sok ngerti kabeh. Sing luwih parah, kabeh diukur nganggo doktrin sing kaku. Nganti lali yen urip iki kudu nganggo rasa. Contone ana wong sing seneng ceramah soal neraka swarga. Suarane banter, nuduh iki dosa, kuwi dosa. Nanging nalika buang sampah langsung nyelehke ing kali. Akibate banjir. Nah, iki piye logikane? Swarga neraka sing gaib kok diurusi, nanging banjir sing nyata malah dilalekake. Iki jenenge keminter nanging ora nyedak marang Gusti. Padahal Gusti iku Maha Asih lan Maha Welas. Nek pancen percaya Gusti, kudune urip kita uga niru sifate Gusti. Welas marang liyan, ngemong lan nglindungi kabeh titahe. Naming saiki akeh sing kebalik, sing diaku-aku welas asih nanging tintake mung gawe sengsara wong liya. Leluhur Jawa ora nate ngajari medeni wong nganggo neraka. Leluhur mung ngajari harmoni. Urip kudu rukun karo alam, karo sesama lan karo Gusti. Wong Jawa ngerti, nek tanggamu wareg, atimu melu wareg. Nek tanggamu lara, rasa atimu melu krasa lara. Iki jenenge tepa selira. Naming saiki akeh sing mung wareg dhewe, tangga kekurangan malah dibiarke. Ayo sedulurku, kita kudu wani ngaca. Apa ora isin? Wong Jawa sing biyen misuwuh alus budine, saiki malah dadi kasar lan gampang nyalahake. Wong Jawa sing biyen dadi teladoh tata krama, saiki malah dadi bahan guyon. Wong Jawa saiki mung isih nganggo jenenge tok, nanging ora nganggo ati Jawa. Kula ora ngajari jenengan ninggal agama, ora. Sing tak omong iki yaiku aja nganti agama mung dadi tameng, nanging rasa Jawa ilang. Gusti ora seneng wong sing mung pinter omong nanging ora urip nganggo welas asih. Sedulurku, ayo padha eling lan bali marang piwulang leluhur. Nguripi sopan santun, unggah-ungguh lan tepa slira. Ora mung nganggo cangkem, nanging nganggo tumindak nyata. Nek tangga butuh pitulungan, ayo nulungi. Nek wong tua butuh dihormati, ayo nyedaki lan sungkem. Nek ana wong beda pamanggih, ayo disikapi nganggo rasa, ora nganggo sengit. Urip iki mung sawentara. Nek kita mung ngisi nganggo nesu lan rebutan, sing kita tinggal mung dosa sosial. Nanging nek kita ngisi nganggo welas asih lan rasa, sing kita tinggal yaiku pepadang kanggo generasi sak banjure. Dadi sedulurku kabeh, ayo padha eling supaya wong Jawa ora kelangan Jawane, supaya anak putu kita tetep iso urip nganggo piwulang luhur leluhur, supaya ora mung dadi wong Jawa ing KTP, nanging uga Jawa ing ati. Yen jenengan setuju, ayo bareng-bareng nyebarke piwulang iki. Monggo dibantu like, share lan subscribe supaya pesan iki tekan menyang luwih akeh wong. Ora kanggo kula, nanging kanggo kita kabeh. Rahayu, rahayu, rahayu.